Doni kan. Halo. Ono siji meneh sing kepengin foto karo awakmu. Sinten? Si Gender. Wah, Mas Aris iki. Res, kowe tawar apa ora? Lek gak tawar tak wakili. Modelmu ngerti wong wedok koplono. Sopo kuwi? Kuwi. Nggih. Kok saking aluse kok ngerti wong wedok simpangan ngono ki lho wis kepoyo. Wis sikile kudu cepot. Wis. Ayo jare kepengin foto. Mumpung kowe isih urip. Yo, lintangan semora. Wis ngadeg. Ayo. Iya. Nah, Mumpung ono niken ayo. Ayo. pokoknya Ayo rene, Pak Harto. nang foto wasik. Lu ora adus sedina lu. Alah, bendino ya radun. Ora ngerti sabun bocah iki. Nah, foto nang sik nah. Foto. Foto le, foto no Mas Yan. Yan foto Mas ya. Yan. Awas, salaman barang ini. Iya. Ya, rupane kaya sunduk mentol. Ayo, foto sik. Awas. Foto sik, aja ganggu. Mosok iki foto karo bakul teh. Iya, iya. Ya. Pane kaya anake bakul sempol kok lagi. Ya, wis. Makasih Baris. Muga-muga panjang umur ya, Le. Wah, Pokoke omahe dhek isine nek ora fotorne Mbak Niken karo Badar sini wis loro tok. nggih kalih setunggal Sapa? cakepan. Notasi tok isine omahe niku. Ya, yo lintangan semara. Ayo. Ayo, duet. Mbak Niken melawan iblis. Ayo. Woi. Nggih. Demit. Ayo Mananda. Siang pantoro ratri mung eleng mani ing ati setiaku bisa anduweni sangga ayu sulaki Rasa kangen hang limputi lintangan saksi mau bayane datan balen jani sabayang nanti sabayang nanti. Mengayu tresna mungkin Arya Tata sutradroning batinku Bagus santep marasa timu tresnaku tulus reneng kalbu senadyan karo banyu rabaknya serno sanadyan nyoba antar Ciblonke Mas Andi. tresna rapi hati bisa ayo Mananda. ayo dek salemu